Mula nek dalan sinden yoga manarek pancen seneng wayang aja lali salat. Wong seneng wayang ora salate wong lunga ning ora ngerti dalane, ora tekan tujuane, ben mulya nang swarga. Rumus nang niru. Kanggo sing nonton sapa ngerti kan gareng tontonan iso dadekake tuntunan timbang tuntunan ning ditonton. Saiki wis akeh wong Jawa ning ora Jawani bangga nek putrane pinter bahasa Inggris ora ngerti basa. Lakoni mbahe apik, mangko nadine roh kaplane minggat riyen ngono. Ora desa nyebut ora pati karo kahanan. Ora patut priye, ana desa nek nyebut karo wong tuwa paling duwe bapak karo ibu. Ana udah wis, ayo bapak karo mak. Ora pantes, bapak karo simbok. Ora luwes, bapak karo biung. Nang desa sak juga ya, papi mami. Papi mami kemana? Mami sedang gaut. Mami kok gaut tungkai ting peletek, mami drengklek muni. Tungkai ting peletek ini loh, saya ini gak skincare ya, lainnya glowing kaya tukani si pedok kaya sapa Mbak Putri karo Mbak Indah kaya glowing. Alah glowing itu tungkai peletek ya orang aja. Agak kaya banyu bening nang epek-epek raine glowing tungkai peletek. Mami, papi kemana? Papi ngarit. Papi kok ngarit? Pulangnya bawa apa nanti? Bawa belarak untuk buruk-buruk. Mami kok ngerti buruk-buruk? Oke bener nih, gila. Sok ngelahan badan. Bener sih, loro nih. Mulai bener sih kurang yo. Juga sih jinak barang lagi. Ini banyak tetap maknanya wajib sembahyang. Saat dulu nonton kudu isaan, baru nonton ya subuhan. Nonton wayang rasa ya lunga ning ora ngerti dalane. Ora tekan ben mulya nang swarga. Brus nang niru. Anek iki wayang apa, Gong? Wayange bange HP duwe HP timbang sirket tresani nang barang syari. Lho kok ngono aku. Wayang ladang wedok tak campur dicinta di siji nang kotak pirang-pirang tahun. Nyatane sebenarnya dulu kono sing meteng. Wayang kon ya anak sing ditangkut dadi jinak kapal anak itu menungso dadi apa Bang? Oh Pak Lurah ngendigawe LKMJ lamar kari meteng dhisik. Dan wayang apik to kok apik mesti galane waline Gusti Allah. Ya seni budaya ki pancen iku hasil budidaya manusia gawe nglipur menungso men ora sepanen gak akeh wong stres. Oh iya jaran kepang nek bahasa kene emblek ki ana maknane. Jaran kepang ki jaran sing paling apik sak alam donya ki jaran kepang. Lho ngono siji-sijine jaran sing diledake nang pengimaman Masjid Baitussalam Karangsari ora bakal nguyuh ya mung jaran kepang. Berarti jaran kepang ki jaran sing suci. Arek jarane suci, embleki suci ora tunguyuh. Ha kok sing nunggang ratu wudu ratu ibadah, sok bengkal jarane merongos nang neraka. Mudar ya Allah. Aku jarane suci ratu kotoran, aku malah sing nonton ratu raup. Aso yo suruh jarane mlebu neraka. Mudar ngono saiki. Heeh. Yo kan nggambarake donya. Dunia ini diumpamake cara Gusti Allah wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Dunia kan sendau buruk gojekan guyonan. Mulai urusan dunia entuk nek aja kumandel kantil, nek ditinggal engko ndak rekoso banget. Ning akhirat ya perlu goleki wal akhiratu khairu wa abqa. Wah ngger ngono menungso kesurupan sing kira jalan kepan padang yo bodoh dunia ndadekke menungso do kesurupan ngono. Mau salah siji kesone siji melalai nyekel mik ngelingake kiai dan nyakula aturi kundur miksake sing dolane dunia ki kaya dolanan. Ayo do kundur masane salat besok masane ibadah. Anu wis direngake ngono ya ora sing kesurupan kae. Ayo ganti lagu. Sompret, sompret.
mantra ingkang pestita arum kasliring samirana hamre ya semua tresnani wong tuwa marang putra najan anak Wicasena duwati bunga sebab wong tuwa sing kaya ngono tresnani marang anak-anake Basuki nggon ngadhep ngersani Kanjeng Ibu Sena pintu pandungane Kunti Pratswijaya anak mate sembah bekti marang slira Kunti buku nggak tombongan buat muncul parestu Kanjeng Ibu wae tanpa romo. Lawan bisa tak kegemas pun di mustaka tumapak jojo dadi jimat ngono nek kungger Wicasena sakwise prayoga ngadhep pun dadi kejo tingati kaget penggalihmu putra pirang-pirang lati bali kinantan kinantan kakang lawan adi laku takon namane opo sing kok timbali wong anakmu sing ora tata Sena opo sak sedane wong tuamu suwun Prabu Pandu Diwanata ibu randere bunga tansah kembang sungkawa Wati pas mageturi awis terus kabeh pitu ora bakal bali sing wis mati kok ya wis Sena opo ibu susah ora ngerti wong wis mati mati urip kita Narcapada iku kodrat pesning Gusti sing kabeh manungsa bakal nampa kalbu turunan Karangsari saka Gedhe Wadas Lintang iya ning titenane wong Karangsari saka Gedhe Wadas Lintang sing cepak patine iki ana 3 perkara apa siji lalen anggere wong Karangsari wong saka Gedhe penyakit lali karo bojo lali ora nafai malah mbeki rondo pinggire apa informasi saka pusat anak nang kono duwe nampire duwe decer-decer ana ning lali ra dupeni kuwi ana wong ora teko duwe utang bayane umeh ngarepe kok lali ora nyutang tandane wong Karangsari sama Gedhe wong Wadas Lintang wisara mati Allahumma amin ya mati ra gelem amin ya mati sing nomor loro ngantukan lho kok ngono mayit ki lak rata-rata merem ora ana mayit mecicil lho anggere merem yo ana malaikat Israil biasane matine luwih dhisik kula cocok merem ndak mati gasik sing nomor 3 lungguh lendean sinden aja sok lungguh lendean nek mati nang eman-eman kok dudane ndak berbayaran lho kok ngono wong kang Gusti golendian tandara wis abot nyawa timbang abot suwanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa sing dawuh mulih ulama saka ngendi kitabe apa asmane sapa itu ulama sing ngomong ning Usman Ridho tak ulama itu ning aku wiyongger ibu susah
awit ibuke napa wise ing Gusti lumantar pasumpenan lamun wong tuamu sinuwun Prabu Pandhu Dewanata seda nanging ora entuk jatah ing swarga Sina Wingsa Sena kanggang pileksa kodhek wasi parjoso Pindho kening Simolondo ditali broto ibuku iya Sena anakmu bocah ora toto krungu kabar bapakku seda ora entuk swarga bronto atiku iya kula prasetyo ora bakal bali ana ing Karangsari nek urung lakon nggawe swarga bapakku Pandhu Dewanata jagat tunggah rasane atine wong suwa syukur alhamdulillah ora rugi anggonku mondok-mondokake najan to ben kataman tak dolke wedhus siji ning ngono tak gumulkan dadi kandhamu Sena Wijasena Satru Pandhawa ngomong pisan tak utumi ora kasempatan tak gawane mati bagus wong tuwa bakal ndedonga saka Karangsari nger uga kasempatan coba setiap wong bakal bulan swarga wong tuwa pamuji tak jaluk budal ingkang prayoga ngati-ati lan ya teka mangkono sampun paripurna dipun Dewi Kunti Taribrata tumandha ingkang putra Raden Wijaya Gregah Yayasinipi desahipun Raden Wijaya katunggas wansang guru Begawan Durna wonten ing kapandhitan Sukalima Resi Kumbayana najan to bocah kurang tata suwan guru mboten tilar sumba sita nglompi sama cenong lakune Wijaya ya cukup tak ora
manyar-manyar surkut dengan bersambret kantil bentuknya handle masih sekenggon pun kalau beratane wijo senongke ada kasuki anakku ngger wijo senong bener kok tapi dahulu turno bapakku wijo senong sing teko itu tunggamulan swijopo anakku ngatur sembah bukti barang siramu turno guruku malah kalau udah kudus makan ndak toko ngger berlaku jengat bapak tampan ono undi mustoko tuh bapak jojo tadi cimat monggo sawise prayoga ngadep wigati apa kowe dadak ke daerah-daerah itu mulai Karangsari kene bakal takon apa ucare kok bakul sinau liworo kabar tak pokos buku kunti tali broto bapakku setro itu swargo bener ora durno bapakku coba sawangan ring kaca kaisanmu walah ngomongin kono pelebus manyar-manyar ndak sama nono kaca kaisal cilik mak lampir biar lamsnenan dusia kemari atun nonton Jumina Bayu Sarti Rik Rondia Mbak Nurul Mbak Hure bener lamun siwon Prabu Setore itu swarga ki pancen bener mula aku takon anak pengen bekti marang wong tua sing wis sedo golek wis swarga bisa ora anak pengen bekti marang wong tua sing wis sedo golek wis swarga bisa ora iya aku enak ora NU ada NU bisa renyane mbok aku tutur omongane ya ora bisa apa sakare rawi-rawi tas malam butuh ojo nek menungso dewa tak singgirake bagus yen pancen sampeyan nek swarga wong kamu sing itu anakku kaya Kirna kok Kirna Sena Kirna ki bojone Pariah Trimulya Sena siji Selamu kudu luru banyu suci Perwitasari luru banyu Perwitasari kanggo apa Durna bapakku kanggo siram jamah super sik lahir lan batin yen wong nek kepengin mlebu swarga kudu resik tata lahir lan tata batin resik lahir batin sakwise resik lahir batin krana siram jamah banyu Perwitasari yo kepiye lan nek wis resik lahir batin ya sami gawe luru kiblat papat puncer siji kiblat papat puncer siji nanti panggonane Durna bapakku Gusti Allah dawuh nang Quran fawali wajhaka satrul masjidil haram Durna pinter dari Quran Durna padha nek wis ketemu kiblate nek wis ketemu kiblate nek selama ingkang manungku puja manembah ibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa wajib sedina seni ping 5 suku tambah kopiah bagian kan bicara sedekah asalira nutupi babahan bawa songo wicara sira kudu manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa wajib sedina seni ping 5 surat abah sunat-sunate aja ninggal wiridane dadi kira nyucul iki basa apa Inggris cara Jawa munyuk ucul kok ngono Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh malam yakun fi wirdun fa huwa kirdun artine apa kuwi matur Pak emosional aku ndak berani gawe ora diterangake karo Pak emosional sapa iki wiridan monggo dhewe kethek lho kok ngono aku belum tau lho kethek wiridan padha dadi lha wiridan kethek aku merupakan bicara sedekah tanganku tutupi babahan hawa tak takokake babahan hawa ki pratilane apa bolongan hawa cacahe 9 dumuraganing jalma manungsa ora tutup nganggo ibadah gedelarung tumindakan para murka menungsa maksiat gara-gara apa gara-gara bolongan hawa cacahe 9 cara wong Karangsari 9 bebi wacanita kok do butet-butet mesti ora maksiat iya ora anak ora apa butet golongan hawa cacahe 9 pratilane apa pratilane tutuk siji iya kira loro bolongane ditung 3 mripat loro 5 talingan loro 7 sing loro golek dhewe kapan pas adus apa golekake prek wajib prek lakune terone ya anggo manembah ibadah gawe apa minta
jatah swarga bocah kurang toto menek ndonga apa diijabahi aja kuwatir nger Gusti Allah akan melasase tanpa pilih kasih ora betaken mbak isolasi sapa pur bojone Jaswati mau sendika nang Quran utuni astajib lakum nyuwun sira-sira ingsun bakal dijabahi padahal ati takon sak perkara nang di panggonane Banyu Kertosari tulungi samudra adoh tak oyak jere pamit budal wong to melu ketemu kes kok Karangsari kasebatan Joko Setyo kamu kamu ini satu ini budal nek melak beda ke tubi meneh ya tak pilih nang kene iki ya oke laporan ono ora disebut tekan ya oke ora ono sing wani meneh ndak aku ini kok yo ora ada tekan padahal kaya iki ya kudune tekan ra ketu gawe sajen ini kayak sajen dalange ya bu pamit budal aku karang Ditya kalau tak celak natullah sopo Ditya kalau tak celak natullah buta jenengane aneh buta anyar ukur bar banjir pada becak jagat tuh Karangsari tegero itu tapi jangkah sikil kesetiaan tekan itu turusan sengaja jawabannya beda karo para kiai-kiai ini berewo pendereki karo lurai bolone karo kaduse bolo musuh aku dari para alim ulama, dari para perangkat, dari para tokoh masyarakat cak umat kodo toat ibadah dan selamat dunia akhirat dianggap musuhmu jalan rokok yang oleh program suatu takon nang negara iki ora balamu kono musuhmu ana saka balamu saka musuhmu pejabat sing jujur sing adil sing mikir kesejahteraan rakyat pejabat musuh aku balamu bareng aku sing garong duwe negara blenduk dhewe balane aku dan aku tak takon gayus kene karo kowe pernah apa punaan Ahmad Fatona Hadi sing korupsi proyek KTP sapa oke kirek kabeh ora iso ngono wah buta kowe bebas nek dia mau kirek ora iso sarung sing kesmuni sapa buta nek dia ojo nek dia aja mikire segawon alit
kaya balamu bae aku bakal golek di swarga wong tua aku sing wis sedo anak saiki uripe mulya biyen sing rekoso dhisik wong tuwa sing labuh dhisik wong tuwa gane wong tua aku sedo tak golek di swarga men jebar padang kubure nampa rahmate Gusti Allah kubur dados robotan mindrati jinat besok sinabung swarga luka sak lawase aku balamu musuhku gelem minggat ora minggir kalau tak idak kunjung ya persen ya wah pokok ya
manengku puja manembah ibadah marang Gusti Allah kang Maha Kuwasa lan puja astungkara mandring donga sundul kayangan jumreng salupa sapemahan dadosaken titiwancine gara-gara apa to pratandane gara-gara gara-gara dadi geger kayangan jumreng salupa gegering para dewa geger kayangan jumreng salupa dados sarana jumuduling punakawan cacahe papat dipun pandhegani dening Kyai Lurah Semar Badranaya dherekaken putra pambajeng nala gareng panenggak Petruk Ragil Bagong kegojegan wonten ing Nararamba saling tlatah Karangsari Saka Gedhe kapiyarsa reneng-reneng bidhangaken sekar iling-iling banyu masak awak dewek diberi hati Masjid Karangsari siar agama ngaji tujuannya pengingetan Islam dari Kanjeng Nabi sinak mau nganggo wayang tujuannya apa dakwah agama karo nguri-uri budaya orang meleke kang gareng wong wayange tinggalane waline Gusti Allah arane ringgit Sunan Giri sing nganggit Girinata ya Sunan Giri sing nata sing nglakokake Kanjeng Sunan Kalijaga gawe dakwah agama jaman iki semono jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah jas ijo NU jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama jas kuning ora turu modar ya wayang wis kok kira tembung apik kan tembung apa wayang sedepung wajib sembahyang
wayang kulit wajib sembahyang kulinakno kawit alit sebagaimana kan Nabi pancen dawuh wong Islam kudu didik anak-anake kawit umur 7 tahun wis dijak dilatih salat 10 tahun kok urung gelem salat gebuk ning ora nganggo kenthung nganggo pangandikan men ngerti paham nek salate hukume wajib dilakne oleh ganjaran bakal jinadang swarga nek ditinggal dosa mergo pancen kuwi bakal jumus ana ing neraka wayang kulit wajib sembahyang kulinakno kawit alit lho nek wayang makna wajib sembahyang lo dalam sinden yoga masyarakat seneng wayang aja lali salate wong seneng wayang ora salate wong lunga ning ora ngerti dalane terus apa tegane teko tegane teko ojo gelarno kloso alhamdulillah tegane apa ya oh tegane ojo tuwe saiki terus darane geragas iku ae mula nek dalan sinden yoga masare pancen seneng wayang aja lali salat wong seneng wayang ora salate wong lunga ning ora ngerti dalane ora tekan tujuane ben mulya nang swarga rumus nang nyuru kanggo sing nonton sapa ngerti kandareng tontonan iso dadekke tuntunan timbang tuntunan iso ditonton saiki wis akeh wong Jawa ning ora Jawani bangga nek putrane pinter bahasa Inggris ora ngerti basa lakoni mbahe apik mangko nandine roh kaplane minggat digawe ngono ora desa nyebut ora pati karo kahanan ora patut priye ana desa nek nyebut kanggo wong tuwa paling dhuwur ya bapak karo ibu udah wis ayo bapak karo mak ora pantes bapak karo singgo ora luwes bapak karo biung nang besok sakit juga ya papi mami kemana mami sedang daud mami kok daud tungkai ting peletek mami drenglek mumi tungkai ting peletek ini loh saya ini gak skincare ya lainnya glowing kaya tukang isi pedok kaya soko Mbak Putri karo Mbak Indah kaya glowing alah glowing itu kaya peletek ya orang aja agak kaya baju bodeng rame pepe raine glowing tukang peletek mami papi kemana? Papi ngarit papi kok ngarit pulangnya bawa apa nanti? Bawa belarak untuk buruk-buruk mami kok ngerti buruk-buruk oke bener nih sok ngelahan mbak bener bisa lho mulai bener isi kurang yuk juga sih sebenernya barang kaki ini banyak tetap maknanya wajib sembahyang saat dulu nonton kudu isaan baru nonton ya subuhan nonton wayang orang salah ya lunga ini orang ngerti dalane orang tekan ngebihin mulya nah swarga brus nang nuju aneh ini wayang apa kong? wayangnya bangun HP duwe HP timbang sirget risani nang barang syari dua ngono aku wayang ladang wedok tak campur dicinta di sisi nang kurang bilang 20 tahun nyata nih sebenarnya dulu kalau sing motong wayang pembapang ya anak sing ditangkut dari Cina kapal anak itu menungsa tadi apa bang oh Pak Lurah mendigawe LKMG lamar kali motong di sini dan wayang apa itu kok apa tinggalannya wali Gusti Allah ya seni budaya ini panjang iku hasil budidaya manusia gawe ngelipur menungso menuras panen gak kayak orang stres oh iya jaran kepang nek bahasa ini emblek ini ada maknanya jaran kepang ini jaran sing paling apik sak ngalam donya ini jaran kepang lu asli cici-cicine jaran sing diledake nang pengimaman masjid Baitul Salam Karangsari ora bakal nguyuh ya mung jaran kepang berarti jaran kepang ini jaran sing suci arek jarane suci, embleki suci ora tunguyuh. Ha kok sing nunggang ratu wudu ratu ibadah, sok pingkal jarane merongos nang neraka. Mudar ya Allah. Aku jarane suci ratu kotoran, aku malah sing nonton ratu rauh. Ha so yo suruh jarane mlebu neraka. Mudar ngono saiki. Heeh. Yo kan nggambarake dunya dunia ini diumpamake cara Gusti Allah wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur
dunia kan sendau buruk ujekan guyonan mulai urusan dunia entuk ning aja kumandel kantil nek ditinggal engko ndak rekoso banget ning akhirat ya perlu goleki wal akhiratu khairu wa abqa wah ngono menungso kesurupan sing yo kira jalan kepan kadang yo bondo dunya ndadekake menungso do kesurupan ngono mau salah siji kesone siji melalui ya kelmik ngelingake kiai danya kula aturi kudur misake sing dolanan dunya ki kaya dolanan ayo do kundur masane salat besar masane ibadah anu wis direngake ngono ya iso sing kesurupan kae ayo ganti lagu sompret jenane ngelingake aja kesurupan dunya arek kaya-kaya apa dunya arek ditinggalake lenggeran wah lingongger marang pangeran mula ahli lengger yo kudu ibadah dening langgan topeng saka tembung taufik manane pituduh topengan taufikon pira-pira pituduh mula joget sing mampu pituduh iki termasuk joget topeng wah iya aku yang ngene-ngene komplit topengnya omah apa itu? Wah duwe komplit Sontoloyo Kebugiro jangkrik genggong surung dayung sumyar gundang keli siripiti melik aku komplit biar nak joget aku sakit ya tadi kiai asalnya semundang bener ramadhan ya tadi kiai kabeh yo pitutur luhur ngono lho gampang pancen terus yo budaya Jawa pancen mengku pitutur Kebugiro menungso urip aja njegadrah kaya lakune Kebugiro nek dudu wae ora sambok milih wong dudu wae duduhake nek pengen sawahe ombo aja nggawa pacul nek nambake nggo dhuwit sungkel dhuwure sungkel misore ora gajuk dhuwure malah plorotake ring misore kuwi jenenge Kebugiro njegadrah sok keprok karo malaikat ngono ya ana cak ngono ke informasi ana Sontoloyo lah menteri sing kakang cangkem ning ora kerjane Sontoloyo kabeh nah sing muni ana kae lapuk nek Sontoloyo maklake ngono maksudnya joget Sontoloyo iki joget sing maklake kudu delus wae ngono ane ana kae jenengane Gondang Keli saiki akeh wong tuwa lali karo anake duwe pitik sementir mahir rong bali RT-ne takoni ning bahasa anak wis gedhe wedok rada lemu mlemu kae jam-jam rong bali ora takoki sapa-sapa bali meteng modiar wae ngene kuwi jenengane Gondang Keli lho lagune alang Gondang Keli Rama sapa mau sing kelangan Rama waduh wah panjang iya siripiti wong wis gaek ning kakang perceko ono dangdutan wong tuweke nyawer bar nyawer mati ya mau babrak ngono aneh melik-melik itu wong cilik ning gedawan angen-angen biasane ngarep nyalek tapi melik-melik ngono temane melik awam melik kapulungan melik awam melik kapulungan surase suracot paling viral nang Temanggung ora gek kuwi pikirane apa kidul kae apa mantuk ana dewa pacanane apa putih-putih jawa kaya
seni budaya ki ngono kuwi. Heeh. Ya ana sing ora seneng ya luweh. Karo ana wong sing ora patek seneng karo awake dhewe, jangan diambil pusing karena jalan menuju swarga ora liwat ngarepe omahe dheweke mutar. Lah liwat ndi liwat ngamali dhewe-dhewe. Wong cerigis ya sakarepmu, wong gadis ya sakarepmu ngono. Ah iya. Kayak ngene rawuh. Wae lha ketika buka sak berita hembel nawak arek napa mau Petro napa Pak Agong ya Om ki paman pelure iki bapak nangkene padha bungah-bungah kole Ndara Wijaya sing lagi susah awit dadi preso Simun Prabu Pandu Diwanata Sedana entuk jatah ing swarga ning gareng dhewe wis kon mondok kon ngaji ditirakati pancen gedhe labe wong tuwa marang putra wajib ngabekti marang wong tuwa dina iki wae alah lae Ndara Wijaya kek golek swarga wong tuane mlodong yo Pak anakmu kon mondok kon ngaji sok kowe mati nek durung tahlilan yasin maca Quran gawe ngamal apik jurune kan swarga lho aku anak wis mondok setengah sasi biaya gawe sing gemblung kok terus mondok nang ndi rumah sakit sing dikesake bapake pondok pesantren Doer oh yo tak pondoke nek aku yo kepengin anakku yo mondok yo sekolah bareng Pak nang Usmani kok yo ono kuwi yo mondok karo sekolahan pondok pesantren Al Haramain SMP Pernawajah Al Haramain rencana besok buka SMA ngono anyun pangestu para masayah para kiai dan WJNU ranting NU karo para kasepuhan muga-muga pondok pesantren Al Haramain Menayu depan tambah ngerboko Allahumma amin ora ngami ngitok nek men ngerboko pondok Kirana sekolah gratis, ngajine gratis, wong aku langgan bulan esok baru mulai ngaji jam 5 tekan jam 6 wong kula menjatai semonten niku wong biasane banyak lunga jalur super jangan di rumah suka pergi kok jatai aku semono kuwi liyane anak-anakku kabeh sing ngajar sing bojone Pak Mukun ape kadang mulang kadang ora kadang ngetulake bojone ngaji adoh nek cepat ya kudu mulang nah mondok nana kuwi ngajine gratis sekolah gratis nek sasenane ya rembugan karo pengurus jenenge ora kacek Pak ya kacek wong pancen sasenan semono kuwi engko gawe makme bocah ping pindhone karo gawe laundry sandangane bocah-bocah saiki SMP ku iso ngombahi wong ana nah Petro apa Pak awak dhewe arane punakawan puno kono ki maknane ngerti kawan ki kanca sing kudu pangerten sampira terus setunggal kirang gak sedoso menit Pak pas jam 1 rampung rembugane ngono kuwi lu bengi tidak Pak weh mambengi ngaji ing selapanan alhamdulillah wingi esuk ngaji ana ing Paduk gawe mulya mirip kebumen memang bengi selapanan saiki sowan ana ing Karangsari mengko bengi ana ing Condong Mojo Tengah Kedung karo mburi Pak ora karo sing siji ya iki sing ngomong aku ora ana sing bantu kedet sawit padha-padha iki wis nasib muga-muga suarane ya hampir kau sama kaca alhamdulillah lalu ditambah lagi kelokor terus nah ngesok nanti Pak ngesok ono ing kono mundur kono rodo pucuk gunungnya daerah Sepuran Rimpak laris ya Pak alhamdulillah nek karo mantune wis ora padha laris tapi di dino iki kayak rai ujarane ajeng nyantai ngesuk ajeng nilai nomor ke minjing Jumat malam Sabtu ngawas teng Cilacap wis rono ibune kula ngerti iki mewek generasi iki wis nek kaya ngono ndak selek kesoren ayo didherekake iwung do nindakake salat zuhur bareng ayo ingat diri turun ning kasembatan mau Pak nek derek ayo Pak ayo
pindho lintang bima sekti madangi jalan laju tindak nyorat di kumpul swarga ngelobet wonten ing Wanawasa alas gumliwani ucuri timbasi satu galak jim setan priprayangan najan to kata godhok gede dikatipun Raden Wijasira munggah hardi medhun jurang ngantos dumugi Kisik Jalatri Raden Wijasira pucuk ndrono nyawang tengah segara ana kecok sak sada lanang tejane banyu Perwitasari njegur Jalatri Sang Wijasira dereng sawetawis jumanggah kali bangsan Nagaraja rajane Panaka Griwil Randu alas nyerimpung lakune Wijasira kadupak bandel mekek lan sing Wijasira lambah ludra wis manten Raden Wijasira kagungan sifat yadipun kuku Pancaraka kuku mung kukuh panca wilangan lima napa tegese wektu dadi Wijasira karangsari sumo gedhe wadhati tapi mlebu swarga limang wektu salate kudu kukuh Allahumma matak mantra Sang Wijasira umat kami dilitati matak mantra sebulke kuku Pancaraka namake jajane Nagaraja intine siji wong nek pengen mulya aja wedi reos pengen mulya nang alam donya ya bredok ikhtiar sregep nyambut damel rupiah ora basa nyambut gawe padha ae pengen mulya bisa nang akhirat dadi wong sing taat sregep ngibadah amin Allahumma ingkang kaping kalih nek ngono putra kok dididik sing apik ulangi sing becik kon mondok ngaji sing tenanan tembe dadi putra sing saleh salihah bakal nyuwargake wong tuane donya akhirate amin Allahumma rampung ngajine tambah kuat imane tambah enteng ibadahe tambah sregep salat jamaahe tambah rukun masyarakate tentrem rumah tanggane urip sarwa kecukupan